ora liwat puja pangertenipun kakang baitan Madara. Iya, ing samangka sirang ayu tak derekake marang sowan pringarsane Prabu. Nanging ing samangka coba lawas seduluripun kakang Hyang Awit marang sowan pringarsane para pinunggi ora mangkut namung pangasta jodeng nerandhep dadi. Ing saiki sing dan saiki saking sasana dharma tuwuhe sareng rasa sing bosen oleh karasane Kanjeng Rama Supawan rasa Kanjeng Ibu Bukan saya kepanipun putra Pandika itu kakurang sedang ugi muncul ora rasa Pandika